Lan para sedherek sedaya wau silsilah diwacakno. Tapi kula ingetno satu ayat Quran. Dawuh Allah Subhanahu wa taala niku bismillahirrahmanirrahim. Walikullin darajatum mimma amilu. Derajate menungso niku ditentukan dengan apa yang dia lakukan. Bukan karena keturunan. Wingi geweger di Indonesia gara-gara keturunan. Kula tau ngusir ngaji teng Badas mriku. Habaib saka Yaman pidato. Bar niku sing pidato kok langsung pulang kamu ke Yaman. Indonesia itu aman, Yaman perang. Niki kula kei contoh ngeten para bapak, para ibu. Saniki kuwadah pondok mati. Daerah Kediri niku kuwadah sangat. Teng Jombang nggih enek masjid didol. Gak usah tak sebutno. Teng daerah mriki kidul mriki nggih enten. Kula digotong kali Pak Camat kali kepala desa kengken numbas. Lah ku ya Allah pondok njaluk pinten iki? 12 miliar. 12 miliar iki nule piro niku? Para bapak lan para sedherek sedaya terutama Bani ini. Bani Malik. Kesuksesan niku tidak ditentukan oleh turunan. Tapi mimma amilu. Nek anake kiai niku siap ngaji, nggih. Siap nerusno perjuangane wong tuwa, pondok pasti beres. Nggih kula niku persis tambak beras, tapi mampu kula usir. Lho saestu niki. Nggih sing ngusir nggih kula. Dulur kula mau uring-uring sampene gak setuju, aku sing metu saka kene. Sebab kula niku dikeki wakofan tanah teng kelor mriki banon 400 kula mboten purun. Sebab napa? Kula dadi anake Kiai Badrus harus bisa meneruskan perjuangannya. Lah perjuangane para kiai niku napa? Nggih ngaji kaya niki. Alfiah wis hafal? Alfiah. Dereng sedanten Gus. Kiai niku nek gak iso Alfiah gak hafal terus apa sing disampaikno? Lho, saestu niku. Makane putra-putra kiai niku harus berbuat sesuatu. Kula winginane ngaji teng Pondok Jampes mriku. Ada pertanyaan yang perlu kita jawab. Kenapa sih kita ini kok melarat? Kenapa sih di Indonesia tuh gak dipimpin Gus Wat? Loh, ada apa ini? Ada yang salah dalam perjuangan kita. Loh saya itu. Makanya waktu Bumun jadi Bupati Jombang, kalau seneng setengah mati. Ya Allah, tapi mesa periode. Para bapak lan para sedherek sedaya. Allah Subhanahu wa taala niku memang jadekno menungso niki jadi khalifah di muka bumi niki nggih. Niki bumi donya niki diserano teng menungso, kong sing ngatur nggih menungso. Duduk jin, duduk malaikat, duduk setan. Tapi menungso. Menungso diturunno, didadekno di dunya, dikai nabi-nabi, akhirnya ketemu Nabi Muhammad. Tapi kenapa Islam tidak menguasai dunia? Malah mati bendino. Loh, niki serius loh. Kula niki sampai ya Allah angger khutbah niku. Allahumma ya Allah, jenengan tulung Palestina ya Allah. Gak bisa berbuat apa-apa kula. Menghancur no Pak Israel ya Allah, ternyata malah kuat Israel. Loh, kita sebagai umat Islam ini kudu berpikir ada apa ini? Niki monggo dipikir niki.
Saniki kuwatah pondok-pondok mati, wakeh pondok niku mek tiktokan tok. Mboten enten ngajine. Lho niki serius kalau ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Hadratul kiram para bapak kiai, para ibu nyai, muassis pondok Tambak Beras. Kula niki saking Kediri tapi jane cek dulur kalih Tambak Beras Bu Nyai Wahab niku. Kula niki mantune Kiai Khudori. Elek-eleke ngene dipek mantu karo wong Tambak Beras. Muga-muga barokah fid-dini wad dunya wal akhirah. Para bapak lan para sedherek sedaya wau silsilah diwacakno. Tapi kula ingetno satu ayat Quran. Dawuh Allah Subhanahu wa taala niku bismillahirrahmanirrahim. Walikullin darajatum mimma amilu. Derajate menungso niku ditentukan dengan apa yang dia lakukan, bukan karena keturunan. Wingi geweger di Indonesia gara-gara keturunan. Kula tau ngusir ngaji teng Badas mriku. Habaib saka Yaman pidato. Bar niku sing pidato kok langsung pulang kamu ke Yaman. Indonesia itu aman, Yaman perang. Niki kula kai contoh ngeten para bapak, para ibu. Saniki kuwatah pondok mati. Daerah Kediri niku kuwatah sangat. Teng Jombang nggih enek masjid didol. Gak usah tak sebutno. Teng daerah mriki kidul mriki nggih enten. Kula digotong kali Pak Camat kali kepala desa kengken numbas. Lah ya Allah pondok njaluk pinten iki? 12 miliar. 12 miliar iki nuli piro niku? Para bapak lan para sedherek sedaya terutama Bani ini. Bani Malik. Kesuksesan niku tidak ditentukan oleh turunan. Tapi mimma amilu. Nek anake kiai niku siap ngaji, nggih. Siap nerusno perjuangane wong tuwa, pondok pasti beres. Nggih kula niku persis Tambak Beras, tapi mampu kula usir. Lho saestu niki. Nggih sing ngusir nggih kula. Dulur kula mau uring-uring sampene gak setuju, aku sing metu saka kene. Sebab kula niku dikeki wakofan tanah teng kelor mriki banon 400 kula mboten purun. Sebab napa? Kula dadi anake Kiai Badrus harus bisa meneruskan perjuangannya. Lah perjuangane para kiai niku napa? Nggih ngaji kaya niki. Alfiah wis hafal. Alfiah. Dereng sedanten lho Gus. Kiai niku nek gak iso alfiah gak hafal terus apa sing disampaikno? Lho,
saestu niku. Makanya putra-putra kiai niku harus berbuat sesuatu. Kula winginane ngaji teng Pondok Jampes mriko. Ada pertanyaan yang perlu kita jawab. Kenapa sih kita ini kok melarat? Kenapa sih di Indonesia tuh gak dipimpin Gus Wat? Duh, ada apa ini? Ada yang salah dalam perjuangan kita. Loh saya itu. Makanya waktu Bu Mun jadi Bupati Jombang kalau seneng setengah mati. Ya Allah, tapi mesa periode. Para bapak lan para sedherek sedaya. Allah Subhanahu wa taala niku memang jadekno menungso niki jadi khalifah di muka bumi niki nggih. Niki bumi donya niki diserano teng menungso, kong sing ngatur nggih menungso. Duduk jin, duduk malaikat, duduk setan. Tapi menungso. Menungso diturunno, didadekno di donya, dikai nabi-nabi, akhirnya ketemu Nabi Muhammad. Tapi kenapa Islam tidak menguasai dunia? Malah mati bendino. Loh, niki serius loh. Kula niki sampai ya Allah angger khutbah niku. Allahumma ya Allah jenengan tulung Palestina ya Allah. Gak bisa berbuat apa-apa kula. Menghancurno Pak Israel ya Allah, ternyata malah kuat Israel. Loh, kita sebagai umat Islam ini kudu berpikir ada apa ini? Niki monggo dipikir niki. Saat niki kuwatah pondok-pondok mati, wakeh pondok niku mek tiktokan tok. Mboten enten ngaji nih. Lho niki serius kalau ngomong. Mboten enten ngaji nih. Arek-arek dijak rekreasi, dijak ya Allah, mulai gawe pondok pesantren gak iso ngaji. Makanya Kiai Malik niki kelakon jempol niki. Duya putra 10. Umur 48. Putrane 10 niki sawate gede nih gak karo-karuan. Sing niru sinten, Gus? Sing niru sinten? Sing duwe anak akeh pinten? Gusku. Oh, putrane pinten? 6. Jek 6 niku. Nggih, kula anak kula 9. Loh, tapi kula jadi kiai, jadi diceluk wong kiai niku tak pondokno kabeh. Ini kadang-kadang awake dhewe niku ada yang salah dalam kehidupan ini. Jadi kiai ini ku abot, jadi putrane kiai ini ku abot. Cuma main-main. Kulo niki nate, kulo nak pondok kulo teng Krapyak. Pelajaran Alfian niku oleh C. Dadak dilokno karo putrane Kiai Bunga. Gresik dain iki anake Kiai Alfiah oleh C. Kulo kuwat kita delok titen ono kowe dhisik aku lulus karo awakmu. Alhamdulillah dhisik kula kali mriko. Mriko 87 rampung, kula 85 pun mulai nyang omah. Niki lho para bapak lan para sedherek. Kula matur, anake kiai kudu luwe berbuat. Nek goblok anake kiai kok goblok. Duh, iki serius loh. Santri kok melarat. Ada apa dengan sampean? Loh, temu iki. Makanya kula elingno tenan. Gus harus berbuat. Gak bisa tidak berbuat. Aja mek nyun sewu dadi pegawai negeri tok. Gajine pegawai negeri piro? Kula niki tahu dadi pegawai negeri metu kula. Loh, serius niki. Kula nate dadi pegawai ora ngerti teko-teko niku enek SK teko. Lho, aku dadi pegawai negeri to. Kula mboten purun, kula pengin nerusno perjuangane abah ibu kula metu. Aku pengin pondok para asri hidup. Ternyata gak kalah sugih kula. Kula wani duwe anak 9.
Sampeyan dokter anake pira? Oh, jek 5. Mulo nate di ya Allah, para bapak lan para sederek sedaya. Nek anake kiai-kiai niku tidak bisa berbuat sesuatu untuk agama ini, mau kemana kita ini? Duh, niki serius loh niki. Serius. Kenapa umat Islam kok kalah? Awake dhewe iki tanazuk, rebutan, tukaran. Sak pondok nyun sewu gak nyinggung, sak pondok ini kadang-kadang yayasan 3, 4, PCNU Jombang loro. Sing digoleki apa? Teng Jombang niku enten khotbah. Khotbah Jumat niku lho sing khotbah karo sing ngrungokno gelut. Aku sampai ya kula dilapori kali piye sih kuwi kok iso kaya ngono kuwi. Lah itakullah nuturi wong sing dituturi mase. Kuwi nyenyek aku ya lho. Para bapak lan para sederek sedaya, nek awake dikritik wong niku coba dikoreksi awake niku penting banget niku. Menungso gak iso urip tanpa menungso liya. Mboten saged. Nek padha Gus gelem kerja sama ngaji enteng. Ngoten lho nggih. Saestu anak kula 9 tak watur deg sampean ngaji iki. Kalau akhirnya kesel iki imami Mas. Lho saestu niku imami. Nggih nyuwun sewu kula gak gelem dadi pengurus NU. Bab kula wis ngabdi ndek pengurus NU niku 25 tahun. Dipuweksa sakniki dadi mustasar. Duh, Masya Allah. Nah, niki para bapak, para sederek sedaya, mari kita berbuat ngoten lho. Di pondok niku eleke, kula nggih gadah pondok nggih. Nek ati mbangun apa-apa golek sumbangan. Ada yang salah. Ngemis niku elek dalam Islam. Mestine wong NU, pengurus NU niku kula winginane pengurus PC, cabang Kediri Moro teng omah. Kengken mau itu, aku pesen siji tok. Gawe badan usaha. Kula niki wisin Pak kan enten wong teng Perak niku. Sallallahu ala Muhammad. Gawe serban tak jewendulno ndiase. Teng sandinge kereta niku lho. Sallallahu gitu. Ya Allah Pak, begini gitu kok gawe serban kok, gawe kopiah putih tidak ngemis. Islam itu mboten oleh. Niki lho para bapak. Akhirnya nopo kita gak punya pendapat yang kuat karena dianggap didol. Nyoh meneng cep. Pilpres wingi niku kula diparani calon presiden 3 moro teng omah kabeh. Sing siji ngekei mobil Lexus. Oh, enggak bisa Pak. Ojo. Pak Yai nanti enggak bisa. Saya enggak mau. Niku sing 02. Saestu niku. Sing 03 niku teko-teko tanah kula niku diwitung kula pas ngaji tafsir Munir niku. Kok kene wong ngitung-ngitung tanah iki lha apa kuwi? Apa Mas kok ngitung-ngitung? Ini dari 03 Yai mau bangun ini lantai 3 12 kali tanah ini. Tapi minta dukungan. Masya Allah kok rendah banget nggih Kiai niku nggih. Disumbang kok mek mobil, mesti kan mek kapal terbang. Sing siji teko-teko, lah wong tekone niku gak teko gak ngomong-ngomong, teko-teko ndodok jam 3 bengi kula. Ya Allah ini opo sih kok iso kaya ngene. Lah enten mriki niki lho para bapak lan para sederek sedaya, terutama Gus-gus nggih, ayo berbuat Gus. Kula ya wis umur kula sudah di atas 60 niki mek iso kula mek ngomong tok. Tapi anak kula persiapno jadi penerus. Saestu niku. Anak kula murid kok pondok kudu apal alfiah. Apal alfiah sampean? Apal. Nek apal alfiah tak berangkatno haji sampean. Ayo ngapalno.
Tak kesempatan ngapalno sik, engko bar magrib. Saestu Pak niku. Tak budalno haji wong loro. Lho, siku serius kula niki. Sebab napa? Saiki sing nerusno kitab-kitab niku sapa? Tapi Mas. Oh. Sampeyan kon anu lak gak iso. Lah nek wis dawuh Allah, dawuh Rasulullah ora disampeno, sapa nek gak santri? Wal takum minkum ummatu yad'una. Niku santri. Gak bisa orang lain. Wonten Kediri niku enten guru tafsir. Tak kritik niku. Sekolah niku SD, SMP, SMK. Masuknya YN golek jurusan PAI gak ditompo, jurusan tafsir kosong. Akhirnya dilebokno yang jurusan tafsir. Saiki dadi dosen tafsir. Nek maca niku jek keol-kelol ngoten. Ada apa niki nek gak awake dhewe berbuat sesuatu? Islam akan habis para bapak, para gus-gus saestu niki. Nah, mila saking menika sing dadi gus, dadi santri-santri belajar sampean bejo lho duwe putra niki Kiai Malik gelem ngulang sampean. Sampean tau nyangoni pira? Lho lak ora tau nyangoni. Nek kula mboten, kula gak pamer ketemu kiai kula nggih. Saestu. Sampai hari ini. Ya temu iki gini, dirungokno. Sampeyan diulang, ulang ngaji, diulang. Ya Allah. Mila saking menika para bapak pondok-pondok niku Kiai Wahab, Kiai Hamid mendirikan pondok pesantren niku supaya syiar Islam tambah. Lho nggih. Saestu niku. Syiar Islam tambah. Lah niki makane kesempatan monggo dibuka aja nek kene kabeh. Nek teng mriki kabeh tukaran. Gara-gara santri siji sok gelut gawe pondok di tengah tandingan jalan tol kok ini masjid kosong nih kok gak itu dibangun nih kok. Tugas sampean nukut masjid dulu. Loh, lah nek ngumpul nih kene kabeh terus sing bagian-bagian kono piye? Iki saestu lho para bapak, para sederek sedaya, nek awake gak gelem berbuat habis. Makanya Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin dawuh aral melintang ibadah niku siji pangkat lan donya. Kiai niku pangkat. Delok to sampeyan mlaku, Gus mlaku lak niki mandek kabeh. Pangkat nih. Tapi dadi kiai niku abot. Kula pengen ngritik Bunyai Telu Kediri niku. Tukang nampa wakaf, tapi dhek dhewe enek pondok butuh niku lho diwakafno. Mun niku padha nganggur tanahe. Lho ngongkon wong liya wakaf, dhek dhewe ora wakaf. Ngongkon sedekah kiai dhewe ora tau sedekah. Lho niki kula yo ngritik kula. Mboten ngritik Gus-gus niki. Tak kritik dhewe awakku. Sebab napa? Nek kiai niku ngongkon tok dia tidak berbuat kabur maktan dosa besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makane kula nggih jenengan kritik. Ngoten lho para bapak. Sebab napa? Masyaallah saniki niku. Haji Furoda niku sing ngusulno tidak diberangkatkan niku sinten kula Pak niku. Gus Irfan ketemu kula teng Pondok Krapyak niku. Tak jan Gus Irfan kan misanan kali kula. Tak senggol ngene. Weneng karo dulur lali. Kula ngono. Wah, sapa ya itu guyu kekel-kekel. Gus aku pesen rong perkara. Napa? Aja masuk penjara. Biji. Kiai niku serba repot nggih kiai. Makane kula niku nek pejabat mau tenggen kula ndekek barang, buka dhisik. Apa kuwi? Lah kula wedi ngundang kula. Kula Khofifah tenggen kula tinggal melayu muring-muring niku. Lah kula wedi disangoni.
Saestu Pak niku pun teng nggone Mbak Yu kula dene aku lunga. Udah gak iso aku lunga. Sebab napa? Kiai niku memang wangel Pak Kiai niku. Pangkat niku masak Allah. Kula elingno, kula dhewe niku kula jendul-jendulno. Kowe iki kiai. Ngongkon wong salat tahajud dhek dhewe ora tau tahajud. Ngongkon tak jendul-jendulno apa? Sebab napa para bapak kula ngomong ngeten. Nek awake dhewe mlebu neraka piye? Sampeyan arek pondok niku kan warasatul kiai. Al ulama warasatul anbiya. Lutung mriki. Makanya nek sampean abot ibadah, ada apa dengan saya ini? Wangel Pak. Makanya Imam Ghazali dawuh niku wau aral melintang niku pangkat niku wau. Makanya kiai aman tinggal ini gak ngimami lak gak salat di masjid. Duh. Nggih termasuk kula. Kula sene. Nek Mas ngimami tutut nang gurine. Lah anak kula niku kan mboten purun nek kula jamaah teng mriki ambake niku. Dhek munggah kula Allahu Akbar kula langsung ndek gurine Allah. Ndonga kaya ngoten, monggo Bah. Imame iki awakmu. Niki memang wangel sebab iblis niku ganggu awake dhewe. Ngoten lho. Makane nek awake dhewe gak karo-karuan nggih hancur. Nah, sebab napa kok sampe nggih niku tanazuk niku rebutan. Bupati pilihan bupati rebutan, kepala desa rebutan. Ya Allah. Akhirnya nggih umat Islam kaya ngeten iki Palestina tingali mon bendina aku ya Allah kenging napa niki Palestina kok iso kaya ngene. Gak iso sampean ndonga tok gak iso wong mriku bome kaya ngono e. Dungane awake dhewe Allahumma jannibna wa Lah temu iki niki. Mila saking menika para bapak, ayo ditata santri-santri niki dingerteni. Pondok niku memang beda karo sekolah di jaba. Mulai saka pondok kudu pinter ngaji, dadi imam masjid. Kula niki nate lho teng Surabaya niku dikongkon dadi khotbah. Aku ya Allah, omah kula niku Kediri, Pak. Mriki niku mboten enten sing purun ngimami. Mboten purun. Lah Sidoarjo kan nggone wong akeh ta. Dini ya mriki nggih mboten enten purun sing mulang Yai. Kula meneng mawon, bojone ngomel-ngomel ngene pup. Duit nggone napa niku jenenge kas masjid pira? 12 miliar. Teng pundi niku? Teng bank Yai. Ya kuwi nek dibayari arek-arek. Lho, angsal Yai. Lah apa gak oleh? Wong niku kan memang kanggo ngramekno masjid. Nah, sampeyan tingali masjid kosong-kosong gak karo-karuan iki. Lho, ini serius lho para Bapak. Teng Baitur Rahman Gresik niku nggih ngoten. Kula nggih dijual lho dadi imam, dadi khotbah mboten saged perjalanan Kediri Gresik niku. Nggih kula suwun ternyata niku uangnya tuh miliaran di bank. Ki apa terusan? Lho saestu lho niki. Lah nek NU niku duwe dana luar biasa, gak perlu ngedarno kotak amal mboten perlu. Kula niki bangun masjid teng Mengkikis niku Pak, ndak boleh ada kotak amal di situ. Jadi niki ya wis kuwi. Latih tawabrakan teng mriki. Dadak santri Lirboyo jadi tawabrak nu kenal ora apa-apa njaluk dhuwit kowe iki. Tak kebok buak lho, ora apa-apa ta. Macet. Oh. Akhirnya dadak malah masjid kula disumbang tak balekno mboten. Ndak mboten kula mboten purun njaluk-njaluk. Para bapak lan para nek awake dhewe niku mandiri para bapak. Orang lain enggak bisa menggoda kita. Nek awake dhewe tidak mandiri gampang dibeli. Niki sing perlu dicekali. Makanya santri ya kudu belajar mandiri di omah. Kula niki duwe santri sakniki dadi pengusaha. Kula nate ngaji teng gone omahe mriku sangoni 17 juta. Wah, aku akeh sepung. Niki ya Allah kula triti. Mas, padahal siyen niku teng pondok nggen kula niku tukang mbah
niki ngumbah wedhus. Mbah Yai Batur kan seneng kewan-kewan. Wedhus, ya Allah, hebat betul sampean kowe aku. Langsung albokno pondok wis tak gawe amal ibadahmu ki saksine niki. Lho, niki lho para bapak, para sederek sedaya. Nek awake dhewe niku ora tanazuk. Kuat, tapi nek tanazuk fatasalu wa tadhabari hukum. Lemah kamu. Hilang pengaruhmu. Gak iso kula niki dan masyaallah wingi pilihanku. Lah iya kok aku dikei motor Lexus lah. Yai nanti sore akan saya kirim ini mobil ini N999. Guri ditutup. Dari mana? 02. Untuk apa? Nanti kalau ada keperluan ngalor itu bisa dipakai. Enggak bisa Mas, saya masih punya mobil walaupun jelek. Jangan. Kalau sampean bawa ke sini malah tak bakar kok. Akhirnya mboten dikirim. Jane bar nggih getun kula jane ini. Tapi wong jenenge Masya Allah. Nggih para bapak, para sederek sedaya, para gus-gus niki ayo berbuatlah sesuatu untuk diri kita. Nek perlu gawe sama delok tok Indomaret, Alfamart iso. Panganane babi. Loh, niki serius lho niki. Kula nate niku dikejar karcino kula mriki diparani mriki. Lha apa sampeyan? Nggih pas bom-bom nika. Lah kula teng toko gede Kediri mriko kacate sebut no. Di mriki ditutno Cina mriki. Ada Mas sampeyan kok ngetutno aku. Oh, dipikir ati. Nah, temu gini iki lho para Pak. Kula nate tumbas mobil teng Surabaya dilokno nggih. Kula sarungan ngeten iki. Bapak kok bisa beli mobil saya ini kerjaannya apa? Ya Allah. Kita ini betul-betul dihina, awake dhewe. Tapi nek awake dhewe kengkeng tangan niki lho Pak. Nggih, tangan limo iki nek dadi satu nggih nunyun diasmu pecah tenan. Tapi nek mek siji tok gak enek rasane yang delok lho. Lho ora rasane. Tapi nek ngene ya lara tenan. Lho, niki bersatu, makanya kula ndonga muga-muga Bani Malik niki bersatu. Nggih, kabeh bersatu. Enek apa sih kok sampai tukaran kuwi? Ada apa? Malah gak oleh apa-apa akhirate. Sama delok PMI ya tawuran. Loh, ruwoyoan niku. Wong kula jen nggih tau teng PMI. Dikabane ala ya sing ngono ki wong NU itu tukaran. Ya mboten saged, Pak. Niki lemah awake dhewe. Makane niku para bapak lan para sederek sedaya ayo diperkuat pondok pesantren. Kuwate pondok pesantren piye? Anake dipondokno ngeten iki. Lah kaya wau sandal padha mawon tenggen kula niku nate, Pak. Polisi gresik niku. Arek niku jek lagi 3 dina mondok niku wis nyolong. Lah karo arek dadi dewat aja mbantemi. Niki nyolong-nyolong, Mbah. Piro sing dicolong? Ditung sampai 285. Tak ijoli menyang, tak ijoli. Wis. Dadakno memang arek niku bar metu saka lapas. Sidoarjo anak-anak niku. Tak takone nyolong apa? Nyolong komputer. HP niku dicolong, dadak terus dilebokno apa. Niku dadakno anake polisi. Ya Allah, Pak nangis polisi ini niku. Nek anak nakal iki diseneni kiai guru, aja muring-muring. Anak kula niku nate digujuk banyu WC. Dulure niku, sakniki dadi dulure niku. Sebab napa? Ngaji niku mulih di ngarepe toko, ngarepe warung niki ndelok bal-balan. Nggo kitab ngeten iki. Ndelok bal-balan cewekel kali pengurus niku. Lah kiai de rone niku anak kula dikengen mulih. Lah kula krungu balik nyang pondok. Dijalani perintah. Basa digoyang karo banyu WC, kuwaget niku. Loh. Tapi kula parani Yai, semunten sing kadang nggih Yai anak kula nyuwun alhamdulillah sakniki kapal Quran S2 dan sebagainya.
Dan sing kula bangga sekali niku ngaji mawon. Jadi dosen YIN Kediri metu. Ya wis Mas, padha karo aku silakan ngaji. Rezeki Allah sing gawe. Tapi Allah niku gak ngkei rezeki mek ngeten mboten, Pak. Ngono para santri. Ora, ya Allah ya. Jang mriki enten iki kulon mriki. Dodolan gorengan teng jalan Jombang niku lho. Sing wedok niku ruwe apa sing lanang kok gak enek. Bu nyun sewu, bapake pundi?